Cek. Deg-dege tasih kraos teng dodone napa mpun mboten? Jajal degno pisan neh Mas. Tasih baleni pindho maneh. Kurangi Kang. Nggih, sale muslimat niki mun sepo-sepo, wedine mulai saka kene jantungan kabeh. Sampun? Cobi sepindah malih dituthuk. Nah. Sampun? Nek mboten aman berarti jantungin jenengan sing bermasalah. Sampun menawi ngoten sedaya monggo nderek jawab salami kula kanthi kompak, kanthi banter, kanthi semangat. Kira-kira panjenengan kersa napa mboten? Kersa, ingkang kersa kawula dongaaken mugi-mugi diparingi awak sehat waras. Ingkang kagungan utang mugi-mugi utange lunas. Menawi mboten lunas mugi-mugi sing utangi ikhlas. Sing muni yamin mentolo banget yakin. Napa maneh sing paling banter ketara utange paling akeh. Alhamdulillah. Mentolo muni alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullihi syahidan wa mubasysyiran wa nadhira. Wada'iyan ilallahi biidnihi wa sirajan munira. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq. Nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'd. Liridhaillah wa bisyafaati rasulillah ala hadhihi niyah al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ufirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Amin amin ya rabbal hadratal mutaramin wal mukarramin. Wonten ngersanipun sedaya para alim, para ulama, para kiai, para ibu nyai, sedaya para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh ingkang dipun sepuhaken wonten desa Grogol. Nggih Bu, matur suwun ya Allah. Ling manggakno kaya manggakno biduan. Setunggal kalih tiga sekawan. Matur suwun. Wonten sing ketinggalan apa mboten? Kula nggih matur suwun Bu, wong ngaji nangguke tanggane dhewe kok tasih diparingi jahe niku sebuah kebahagiaan kagem kula. Lak nggih to? Tapi arep ditambahi kopi ngono aku ya matur suwun man. Sinten wae muni njaluki. Muni wae nek kepengin sampean Kang. Urung metu to kopine to. Biasane wonten sindiran buat panitia. Sedaya ingkang dipun sepuhaken wonten desa Grogol, pangapunten Yai mboten dalam sebataken setunggal-setunggal tanpa ngira-ngira hormat takdim kaula dumateng panjenengan sedaya
ingkang saestu dalem takdimi, dalem mulyaaken, dalem wantu-wantu barokah ilmu saha doanipun. Ugi dumateng Rais Suriah Nahdlatul Ulama Pucak Wangi menawi mboten kelintu panjenenganipun Simbah Kiai Haji Sofwan. Leres Bunyayanis nggih? Bahasa Puan nggih. Suriah. Nggih, kok mikir ngoten jenengan. Ugi dumateng Ketua Tanfidiyah MBCNU kala mau ingkang sampun derek pamit kundur amargi nimbal nerasaken wonten pengilon Basul Masail panjenenganipun Bapak Kiai Ahmad Rozi ingkang saestu kula hormati ugi kula mulyakaken. Ugi dumateng Ketua Pimpinan Anak Cabang Muslimat Pucak Wangi panjenenganipun Ibu Nyai Hajah Qurrota Aini Anisah. Nek niki saestu Bu Nyai ya saestu Bu Hajah. Nek kula putu mawon dereng gadah kok wis diceluk Nyai yo. Lak tua sebelum waktunya ngoten lho Bu, cukup Mbak Alif ngoten mawon paling penak. Bu Nyai Anis beserta seluruh jajaran pengurus ingkang saestu dalem takdimi, dalem mulyakaken, dalem dherekaken, dalem ngalap barokahipun panjenengan ugi sedaya para pengurus lintunipun. Ketua Fatayat Anak Cabang Sahabat Rodiyah. Masya Allah awet nom 17 tahun tambahane 40. Betul, mugi-mugi sehat walafiat Allahumma. Bu Rodiyah beserta seluruh jajaran pengurus yang saya hormati dan saya muliakan. Ugi dumateng Bapak Dewan garwanipun Bu Inggi. Saomah dadi wong kabeh ra ono sing dadi wedhus blas. Wis donya peken kabeh, Pak. Alhamdulillah, muga-muga nyiprat teng kula panjenengan Allahumma. Bapak Dewan Muspika Kecamatan yang mana hari ini diwakili Bapak Camat diwakili oleh Bapak Ngasiman, Bapak PJ Kepala Desa Kepoh Kencono. Nembe kala wingi kula kepanggih kalih beliau teng griya sakit, Pak Ngasiman nilai bapake kula sing nembe gerah wonten rumah sakit. Alhamdulillah bertemu di sini. Kaget kula Pak, ya Allah. Koyok kenal ngoten. Polsek hadir, alhamdulillah Babin juga hadir, sedaya mawon ingkang kula hormati kula mulyakaken. Perangkat desa semuanya tanpa terkecuali termasuk RT RW BPD yang saya hormati dan saya muliakan. Ketua Fatayat Muslimat Ranting se-Kecamatan Pucak Wangi, seluruh jajaran pengurus terkhusus ranting yang ditempati ranting Grogol. Tepuk tangan. Barokah amin Allahumma. Seluruh anggota Banom mulai dari Banser Ansor Muslimat Fatayat Ibnu IPPNU tidak terkecuali semuanya yang saya hormati dan saya muliakan, termasuk grup Hadroh Irmaba. Niki pun bolak-balik kali kula. Jajal iso ngiringi aku apa ora? Jajal nggih, cobi. Niki pun sering kali kula tapi cobi kita pastikan saged ngiringi kula napa mboten. Komarun sidana Nabi Komarun wajamil ayo iringi to Kang. Iki iso budak aku napa mboten iki ceritane. Bingung to? Jajal. Nek bingung cobi jenengan sing nyauti, kira-kira sakit nyaut napa mboten? Menawi sakit nyaut jenengan prei barange kukuti mulai. Komarun sing ngakon nabo sapa? Nek mau takon nututi ramune. Ayo sakniki jenengan sing nututi kula. Komarun sidana Nabi wajamil
وجميل سيدنا النبي وجميل. Saged nututi berarti jenengan luar biasa, tepuk tangan. Barangnya sampean kukuti kabeh. Ya Allah, sholli ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Para rawuh sedaya hadirin hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Matur suwun sanget masih kersa rawuh istiqomah derek muslimat fatayat. Meskipun pada hari ini sing ngaos yo bentuke kados ngeten iki. Tanggane jenengan piyambak. Saya kira jenengan nggih pun apal kalih kula. Nggih to? Rupane ya ajeg. Biyen lemu ya saya. Biyen elek ya saya. Ngece banget yakin. Tapi dalam matur suwun panjenengan tasih kersa rawuh saestu dalem ngaturaken matur suwun ingkang kathah. Lemah teles Gusti Allah ingkang ala ya kok paham ngono barang jenengan lebus ya Allah. Ketara nang omah setelane dangdut. Jajal to lak nyaut. Rindunya padamu aku datang, kan ku jadikan ya Allah, nyaut kabeh alhamdulillah. Mentolo muni alhamdulillah. Pun pokok kula ngajak panjenengan hari ini padha sing bahagia, sami sing bungah, sami sing syukur. Kenging napa Bu Alif kuwabe kiai sedaya penceramah niku mesti ngelingno syukur. Mergo nyatane kula jenengan dados menungso diparingi Gusti Allah hawa nafsu. Leres napa mboten? Ana tanggane ayu titik kepengin. Kok delalah resepsinan iki tanggane klambine apik mesti ditakoni leng jaitno saka ngendi? Nggih napa mboten? Lha yo klambin kok apike ngono iku mang jaitno apa tuku dhewe? Nek tuku dhewe leng tuku kondi yo yu. Aku kok yo naksir klambimu yu. Kira-kira regane 500 mendhuwur apa ora yo yu? Lha kok sak kerudung-kerudunge yo apik ngono ya Allah. Ki regane pira? Tibake dijawab 1 yuta, mencep. Kepengen nggih napa mboten? Normal jajal kula tanglet. Jenengan gadah tanggane rupane rapati yo ayu kok duwe bojo ganteng. Ning maido pirang dina jenengan? Lah lagi disandingno nang panggung ngoten mawon ya Allah Pak Dewan. Niku wong wedok ning rasane gak kira-kira kok bathi ya wong kuwi. Jelas kepengen normal mergo menungso niku kagungan hawa nafsu. Ananging kula jenengan selain diberikan hawa nafsu diparingi akal pikiran kalih Gusti Allah. Mulane menawi dipun dawuhi Gusti Allah diilingno. Innal insana ladzalumun kafar. Nyatane menungso tesih kathah sing padha kufur nikmat, ora gelem syukur nikmat, padha zalim. Padahal sedaya ingkang kawula panjenengan suwunke teng Gusti Allah niku sampun diparingaken. Dongane kula jenengan sampun diijabah. Pari dipangan tikus sing paling dasar niku lak nembe taun niki to nggih. Taun wingi jenengan panen apa mboten? Panen. Taun wingi tikuse sekathah niki napa mboten? Belas. Ana tikus nyatane tandurane ya tasih ngadeg nggih napa mboten? Mula diilingno Gusti Allah. Pripun lenge mutaken saya bacakan ayatnya jenengan sedaya mangsuli jawabi Allah. Niki pangapunten Bu Anis, Bu Zul, niki guru kula ngaji. Kula jane ya dok ndredeg Bu ngeten niki. Nang ya tak empet. Leng kudu nguyuh ya ket mau mula. Celinguk kamar mandi sebelah ndi. Kadoan kok. Mbok kon nguyuh nang sawah. Alah ya Allah.
Lho kula niku ya wong normal Bu. Cara ndredeg niku ya normal, ndredeg niku ya kudu pipis nggih napa mboten. Tapi tak celingak. Kamar mandine sebelah jile ya. Iki ngono tak empet mulane 10 menit bar iki kok. Zamane kula TPQ niku kula emot banget. Tes maos Quran niku teng Buanis. Walah Buanis jaman cilikane kula. Lengku ndruwedeg niku kula mboten tilem sedina sewengi. Soale diceritani kalih wong-wong Buanis kereng. Nggih pripun? Mulane temenanan nek tes ngoben dilulusno. Wajahe medeni wong. Gedhe dhuwur. Suwangar pokoke. Wah lengku ndredeg niku Masya Allah. Dugi pondoke Mbah Mansur. Ya apa kok medeni temenan. Ya kudu pipis kudu mbolan iku disemak Buanis kula ngajine. Alhamdulillah mergo pun tak dongani saka omah kok ya lulus. Lah niki disemak malih monggo Buanis Buzul menawi wonten lupute wonten kirange mungkin jenengan monggo dipun koreksi tapun le ngoreksi ampun teng mriki mengken mawon ben kula mboten isin. Nek jenengan pun cukup derek muni Allah ngaten nggih. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Sing apik to. Jenengan ampun ngisin-ngisini PAC Pucak Wangi. Jenengan niku selalu kula banggakan lho Bu. Kula niku pengajian teng pundi-pundi ketika acara Muslimat Fatayat. PAC Pucak Wangi selalu saya banggakan karena yang hadir pasti orang banyak terus saged istiqomah. Mulane ayo sing kompak. Sakniki dawane jenengan rodok dibengkongke. Ngoten nggih? Bismillahirrahmanirrahim. Pak Dewan mawon derek rengeng-rengeng piye kuwi mang carane ya. Wa atakum min kulli ma sa'altumuh wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha Sadaqallahul azim. Luar biasa. Pulang dari sini semuanya jadi qori'ah internasional. Nek menawa lho ya. Ya Allah berapa banyak penyuwunan kula jenengan sing pun diparingke teng Gusti Allah. Berapa banyak doa kula jenengan sing pun diijabah Gusti Allah. Wayah dereng panen njaluk panen nggih diparingi. Nalikane tasih jomblo nyuwun diparingi bojo nggih diparingi ya Allah. Kula pun 26 tahun Gusti. Aku ora betah diomongno karo tangga jarene perawan tuwa. Mbok tulung umaniku siji wong lanang ya Allah. Diparingi lamun barang diparingi kok yo tasih protes. Gene bojoku rupane orang ganteng ya Allah. Ngene iki mang nek aku iso milih aku milih sing liyane Gusti ya minimal kaya Pak Dewan lah. Gede dhuwur dompete kandel. Nek Pak Ngasiman aku moh wong brengosen kok. Ya Allah pun diparingi garwa nyuwun apa malih ya Allah. Kula pun nikah setunggal tahun, kalih tahun, 3 tahun dereng jenengan paringi keturunan. Kula pengen meteng ya Allah. Pun diparingi meteng. Kok protes malih? Gini anakku kok irume pesek. Lempun diparingi keturunan mulane nek donga sing lengkap ya Allah paringi anak sing mancung. Ngono donga mau ya Allah paringi anak kula pengen meteng. Barang anake pesek protes.
Pun diparingi keturunan protes malih ya Allah, iku yujaeton Gusti. Omah-omah 10 tahun pun nganyari omah, pun saged nganyari PCX lagene. Kula omah 15 tahun omah ya aja kaya ngono Gusti omah ya Allah. Barang diwenehi omah protes malih. Lah niki ini adalah bentuk kaula panjenengan sing dereng saged syukur. Tiang sanes gadah nopo ingkang saya sedidik kula jenengan kepengin. Mulane selalu diingatkan ayo sing padha syukur marang nikmate Gusti Allah. Mpun pokok ingkang dados cepengan panjenengan dawuhipun Kanjeng Nabi. Man asbaha minkum aminan fi sirbih mu'afan fi jasadih indahu qutu yaumi faka'annama hizat lahud dunya. Paham napa mboten? Lah kok sentuk-sentuk kalih ngeti kula niku pripun maksude jenengan? Ngantuk, mboten napa-napa kula mboten nate maido Bu wong pengajian ngantuk. Lumrah soalnya ngantuk pun niku nikmate saking Gusti Allah. Napa malih sing sendenan tembok niku? Walah. Pol puinuk niku. Sing mesakno sebelah mriki gak ana lendenane. Kipas-kipas hawane ya saking mriko tok. Mboten napa-napa monggo ngantuk niku rahmatipun Gusti Allah. Menawi kula jenengan mboten merasakan ngantuk niku malah ngloro awake dhewe. Pramila monggo ingkang wau ngantuk terus kemawon. Mboten usah dilekno, mboten usah. Monggo meremo. Sing lendeno, cuma kula ngemutno ngeten. Gedang kluthuk dipangan uler, wong sing ngantuk mangap karo arem-arem kanggo wewe mripate merem lambene. Terus no Bu. Ya Allah, halo. Man asbaha minkum aminan fi sirbih mu'afan fi jasadih indahu qutu yaumi faka'annama hizat lahud dunya. Gampangane artine kados ngeten. Uripe rumangsa awake sehat ora penyakit. Masya Allah, saben dinane ana sing najan rupane gurtela anajan rupane gurtela godokan. Yo nyambut gawe ya Rasulullah sarap salamun
ala Nabi Muhammad. Man asbaha minkum aminan fi sirbih mu'afan fi jasadih indahu qutu yaumih faka'annama hizat lahu dunya. Bon pokok sing nomor sepindah kulon jenengan uripe didamel aman kalih Gusti Allah. Tangklet teng Pucak Wangi aman napa mboten? Teng Grogol aman napa mboten? Ranting terbanyak tadi mana? Pucak Wangi mana suaranya? Halo. Alhamdulillah aman. Pun pokok kulon jenengan niki uripe diparingi aman kalih Gusti Allah, mboten gadah musuh niku kudu disyukuri. Lan jenengan sing rawuh niki gadah musuh napa mboten? Masa. Lah kok aku tahu krungu jenengan dirasani tanggane kuwi sapa yo? Paling mentok nggih dirasani tok nggih napa mboten? Tidak sampai membunuh ataupun menghilangkan nyawa. Menawi wau Pak Rozi, Bu Anis, kalih dari Bapak Ngasiman sampun menyinggung sedikit. Atasan kita niku nembe mboten aman, nembe mboten sependapat. Tapi alhamdulillah sedaya bawahannya sampai ranting alhamdulillah aman sedaya niki kedah syukuri. Nomor kalih mu'afan fi jasadi. Mun pokok kulon jenengan diparingi sehat kalih Gusti Allah. Jenengan sehat napa mboten? Sehat, awake sehat. Atine sehat, dompete sehat, kuru napa lemu? Lemu isine duit napa tagihan? Mbon pokok awak dhewe diparingi sehat kalih Gusti Allah. Ndile Bu Alif, aku wingi asam uratku bar kumat jare Bu Rodiah. Aku tekan kono langsung diceritani, tak omongi Mbak Alif. Asam uratku bar kumat. Aku 2 minggu ora wani mangan kacang. Ning barang niki seneke wonten kacange. Hati-hati Bu Rodiah. Lha mboten napa-napa, asam urat, watuk, pilek niku normale menungso. Menawi kula jenengan mboten sakit malah dipertanyakan, bisa jadi kula jenengan keturunane Firaun. Mergo Firaun niku mboten nate lara, mboten nate Bu, Raja Firaun kok tumbas bodrek, paramek. Sapa muni ra ono bakule? Ultra Plu ngoten niku mboten nate. Domek ora tau. Lan jenengan tumbas paramek nate napa mboten? Mbendina. Niku kira-kira gara-garane napa? Tikus mbok pikir le Bu. Mikir mbok bojone ngono lho mikir tikus. Ya Allah. Bojone mboten usah dipikir, ayu ngono arek. Lah kula jenengan bodrek paramek ultrafu niku pun panganane ben dinten nggih napa mboten? Normal, berarti kula jenengan menungso. Sing penting tasih diparingi mantun, diparingi sehat malih alhamdulillah. Indahu kutu yaumi wonten sing didahar, ada yang dimakan. Urip teng Pucak Wangi pol kepinuke, mboten gadah yatra, kembang turi cemandel nang dhuwur wit. Gantoli dikulup eca napa mboten? Eca. Di sayur eca napa mboten? Eca mentok kepengin sing seger-seger bayem ramban nggih kathah. Lho, pring lho dipangan. Modelane muslimat fatayat, Pak. Hah? Obo, jenengan nggih remen. Lho niki pol kepinuke urip teng desa. Maka faka'anna mahizat lahu dunya, tiga niki kok pun diparingno teng kula jenengan kados-kados isine donya pun dibrekno teng kula jenengan sedaya, maka tidak ada alasan untuk tidak bersyukur, kudu ngucap alhamdulillah. Mula niku ngemutaken kula nggih ngemutaken awake kula piyambak Bu.
Nek kadang atine apik ngono ya syukur alhamdulillah. Wis duwe bojo, bojoku ya lemu, ngetokno nek di rumah. Delok anake alhamdulillah, mulai ngaji disambut dengan ketawanya anak. Bunga, alhamdulillah ijeh ono sing ngekon pengajian. Lho kok mbok guyu ngopo? Mbok kira aku wis ora payu ngono. Alhamdulillah niki disyukuri ki napa mboten? Nggih napa mboten? Alhamdulillah lemu-lemulah gak apa-apa Gusti muga-muga nggih sehat. Tapi nek kadung mlengok sampinge lho. Bu Lurah kok ayune ngono. Lho Bu Inggi kok wayu padahal wis tuwa lah aku jenem kok ngene rupaku ngono ya kepengin. Bu Lurah skincare jenengan napa? Nggih napa mboten? Waune nggih seneng delok klambine dhewe niki wis bahagia alhamdulillah. Raketang yo ngene-ngene wae iso nggo nutup aurat. Kok mlengok buanis kok misal buanis ngagem baju sing paling apik, sing paling sae. Ngoten yo kepengin. Untung mau kula lenggah sampinge buanis mboten beto gelang emas. Cara beto ngoten yo kula kepengin. Aku mau linggih sampinge Bu Rodia yo rada kepengin kok. Gelangan emas kok. Mlengok mriku busul alhamdulillah gak gelangan Bu Rodia tok kuwi sing gelangan. Mbok copot apa ora Bu? Ngepingin ngoten lho maksude. Lho kula gak gelangan belas alhamdulillah. Jenengan gelangan apa mboten? Mboten gadah napa mboten diagem? Lho teng lemari niku mboten wonten. Teng dipet lah ya mboten wonten. Alah gak apa-apa alhamdulillah. Pun sing penting tiga niku wau wonten teng diri kula jenengan berarti kados-kados niki donya mun diparingna teng kula jenengan alhamdulillah. Napa malih kawula panjenengan niki hidup di zaman yang mana perempuan sudah diangkat derajatnya. Bayangke Bu, kula jenengan urip kok teng zaman riyen zaman jahiliyah mboten saged muslimatan. Pengajian kok kalih selonjoran. Ndak bisa. Jangankan selonjoran, nembe medal mawon dipateni wong wedok zaman riyen tidak ada harganya. Wong wedok zaman riyen didol nang pasar. 1000. Barang anyar gres 2003. Niku zaman riyen, zaman sakniki. Saamoh-amohe wong wedok insyaallah mboten bakal disade bojone, ora payu soalé. Ya Allah alhamdulillah. Niki kudu disyukuri kita hidup di mana zaman sudah luar biasa. Agama Islam datang. Kita diciptakan Allah sebagai makhluk yang khusus. Makhluk yang khusus punya wadah khusus. Allah mune khusus sangilelah ya Gusti. Lanjut napa mboten? Mun pokok gampangane kula jenengan iki kedah syukur urip teng zaman di mana perempuan sudah diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Pramila sebagai bentuk syukur kawula panjenengan ayo kita perempuan ini adalah makhluk yang khusus, punya wadah khusus. Contoh Dharma wanita, polisi wanita, bahkan dari Nahdlatul Ulama memberikan wadah tersendiri namanya muslimat fatayat. Ingkang sampun sepuh niku dipun wastani muslimat sing tasik nem kados kula. Loh saya masih muda 27 tahun saklarene jenengan sakputune jenengan diberikan wadah namanya fatayat. Sing tasih sekolah sami diberikan wadah namanya IPPNU. Ini perempuan punya wadah. Maka pada dasarnya sing jenenge wong wedok yang namanya perempuan yang namanya wanita menurut agama Islam niku gadah peran sekawan. Pinten
sekawan jenengan pirengke mengken ditiroke. Setunggal biwasfiha amman, sing nomor kali biwasfiha bintan, sing nomor 3 biwasfiha zaujatan, sing nomor sekawan biwasfiha umman. Baleni setunggal nomor kali aman, nomor 3 aman, nomor sekawan wis aman tok. Biwasfiha aman tiroaken. Perempuan menjadi makhluk sosial. Alhamdulillah tesih wonten sing nyaut. Yang belakang halo. Halo. Masih sadar? Tesih waras? Tasih urip? Sing nomor kali biwasfiha bintan. Perempuan menjadi anak. Nomor 3 biwasfiha zaujatan. Perempuan menjadi istri. Sing nomor sekawan biwasfiha umman. Perempuan menjadi ibu. Menjadi ibu. Lah niku sekawan kula terangke 10 menit. Mergo pun jam 11.38. Sing nomor sepindah kula panjenengan niki menjadi seorang perempuan dados tiang setri niku perannya sebagai makhluk sosial. Wonten fatayatan derek, wonten muslimatan derek. Niki perempuan zaman saat niki nggih sami punya posisi tersendiri dalam lingkup masyarakat sosial. Muslimat nggih wonten ketuane, fatayat nggih wonten ketuane. Bahkan mau dalem mirengaken Bunyai Anis anggenipun matur bahwa dana untuk membeli mobil Lazisnu penggerak utama niku dari muslimat fatayat. Tepuk tangan. Najano sing nyupiri mungkin nggih Ansor, sing ngurusi niku dari Ansor tapi dari Lazisnu nggih, dari Lazisnu, tapi penggerak utama sing ngobraki niki lho Bu. Ayo Abu, do ngetokno duwite raketang 1000 rupiah ben Jumat. Ayo Abu, niki mesti sing bergerak ibu-ibu. Leres. Bahkan teng Grogol mawon niki kepala desane mawon niku perempuan, wong wedok. Niki menandakan bahwa perempuan memang memiliki peran penting dalam kehidupan bermasyarakat. Lah zaman riyen niku nggih pun wonten sinten Sayyidah Aisyah garwanipun Kanjeng. Masya Allah wanita sing banget pintere. Wayu yakin banget ayune. Nek cara muslimat fatayat pucak wangi ngono ya sik tak deloke. Saka sebelah mriko. Aku ora ayu kok Bu. Sadar diri kula. Cara ayu tapi kan lemu. Sayyidah Aisyah mboten lemu. Lah Masya Allah. Pokoknya niku ayu banget. Keciliken nek busul niku. Sinten malih? Pundi? Grup paduan suara apa pundi? Mana? Grup paduan suara mana? Di belakang. Teng wingking, mau wedaan apa mboten grup paduan suara? Pacaan apa mboten? Tapi kadosnya mboten kados niku. Kula wau ningali saking storine Bu Anis, awake kaya aku kabeh soalnya. Pokok ayu banget niku Sayyidah Aisyah. Ya Allah, ayu, pinter. Banyak hadis yang diriwayatkan oleh beliau. Lho niki, maka kula panjenengan sampun diparingi wadah muslimat fatayat. Ayo nek boten saged teng ngarep tidak menjadi terdepan boten napa-napa. Ndereka manuta syiar agamanipun Gusti Allah. Halo.
Halo, ini peran seorang perempuan. Yang pertama adalah sebagai makhluk sosial. Sing nomor kali, wong wedok niku nggadhahi posisi sebagai anak perempuan. Bu, yang namanya surga. Napa? Surga niku panggenane teng pundi? Di bawah telapak kaki ibu. Sing apal hadise maju teng mriki wacakno tak sangoni. Ayo maju sini. Bacakan mana neko. Ayo. Ampun kedisian jenengan Bu. Ayo. Pinjem mic setunggal. Kalih ngentos syahadan riyen nggih. Sampun rambung. Monggo perkenalan namanya siapa? Nanti saya kasih hadiah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Ibu Sumarni saking Dayu Tanjung Sekar. Ya, Ranting Tanjung Sekar, mana teman-temannya? Angkat tangan. Ya. Ayo Bu, siapa panggilannya? Ibu Sumarni. Ibu Sumarni bacakan hadis bahwa surga di bawah telapak kaki ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Al-jannatu tahta aqdamil ummahati. Artinya? Sesungguhnya surga itu di bawah telapak kaki ibu. Betul. Loh kok jenengan mendel gak ono sing jawab betul napa mboten? Nek betul niki kula sangoni, nek mboten betul mboten kula sangoni. Betul napa mboten? Betul. Kira-kira sangune biru napa abang? Alah. Gelange teng cemprentel. Monggo. Gelange ra sembodo karo sandale kaya. Terima kasih tepuk tangan. Monggo niki. Mula pangapunten kaula panjenengan dados sinten mawon menjadi orang hebat kados napa tidak akan dimasukkan surga oleh Allah nek kula jenengan dadi anak kok wani nglawan wong tuwa boten purun bekti kalih tiyang sepuh. Pramila niki sami-sami ngemotaken napa malih kula sing tasih alit masih sebagai seorang anak, orang tua masih lengkap. Pripun carane kula jenengan dados putra-putra ingkang sholih-sholihah. Amin Allahumma amin ya robbal. Nomor 3, posisi perempuan, posisi wanita adalah sebagai seorang istri. Mula tugas fatayat muslimat anak cabang Pucak Wangi, jadilah zaujah solihah, perempuan seorang istri yang solihah. Jenengan pun solihah napa dereng? Hah? Istri solehah niku ngeten, hanya yang hanya istri yang beriman bisa dijadikan teman. Lho niki wong wedok solihah, apapun keadaan suami bojone kula jenengan wong wedok kedah wonten. Tapi nyatane ya Allah Pak, wong lanang gak duwe duit kok tengok-tengok nang omah digurai kon merantau nang luar negeri. Kathah napa kathah? Bojone sapa? Lah ya Allah, barang pun merantau teng luar negeri kiriman lancar. Kok teng griya wani-wanine dolanan demenan kalih tiyang jaler sanes. Nek disalahno tetep boten purun. Lah salah sapa aku ditinggal nang omah dhewe. Barang garwane mantuk yo diomongne lha apa wong lanang tengak-tengok lunga. Halo. Mula pangapunten. Kaula panjenengan niku nek panci saged dados istri ingkang sholihah niku jaminane surganipun Gusti Allah. Lah nek gur gremeng ngoten niku lumrah Bu biasa. Jenengan nate gremeng napa mboten to?
Hah? Salah-salahan kali garwane ngoten niku nate napa mboten? Padha germengan ngoten niku biasa. Ngene apa mboten? Biasa. Yang penting tidak sampai lebih dari 3 hari. Ya padon titik niku pun lumrahe kula panjenengan apa meneh dadi wong wedok akeh omonge. Tapi nek pun rampung ya kudu nyuwun pangapura. Nek njaluk sepura ampun lali salaman, pegangan tangan. Kapan terakhir jenengan salaman kali garwane? Sinten muni bodho mau? Halo. Kapan terakhir jenengan salaman? Bodho. Niku bodho salaman saestu napa sepurane ya ngono tok. Sepurane Mas. Salaman, alhamdulillah. Ayo padha salaman kali garwane mergo napa? Seorang suami istri kok purun salaman, mula niki dosane rontok. Alhamdulillah. Dosane rontok niki nembe salaman napa mlen nek jenengan cium siji dosane rontok, nomor kalih koyok-koyok ngambung hajar aswad ganjarane dobel. Pramila ayo nek kula jenengan dugi griya salaman kalih garwane badhe ngoten dicucup 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 mesti bojone muni kowe njaluk dhuwit. Lah niki menggugurkan dosa. Pramila meskipun panjenengan iki para pengantin tak yengen amoh mbon lawas, ayo tetep sami salaman kali garwane. Kula niku nek garwane kula badhe berangkat ngajar ngoten niku ya salaman Bu. Tekan lapangan poli, jenengan paham lapangan poli ngepo niku? Tekan pertigaan kok durung salam tak bungoki. Balik apa ora? Mas, balik Mas, dereng salaman. Salim, hati-hati ya sayang. Hati-hati di jalan, jangan lupa jalan pulang. Lo ngaten. Nate jenengan ngoten niku. Blas. Halo. Salaman kali garwane nggih. Kita belajar najan pun nganten bobrok mboten napa-napa. Kok dipoyoki karo garwane ya mboten masalah. Gak apa-apa Pak, wong aku pengen salaman wae kok. Ngoten. Ana apa lah Dek, memang bar kondi kesambet apa mboten napa-napa terahe pengen salaman. Wong aku ora duwe dhuwit nggo mangkat kaji yo Pak. Isa aku nyucup tanganmu yo. Tanganmu tak cucup. Cara sedina ping 100 ngono lak wis kaya ngambung hajar aswad ping 100 apa? Lah kuwi cara ngono kaji kok ping 100 niku pirang juta? Nggih napa mboten? Lah mulai ayo monggo dugi ngriya diemut-emut kepanggih garwane langsung. Delalah wong niki awan-awan garwane jenengan bakdo dahar sambel terasi rasakno ya Allah alhamdulillah ambune pun sing nomor sekawan posisi wanita sebagai seorang ibu al-ummu madrasatul ula. Wow sampun disinggung Bu Anis, sampun disinggung kali Bapak Ngasiman niki penting banget Bu. Halo kulon jenengan niki nembe teng alam donya, mau tidak mau besok akan dikirim ke alam barzah. Tiang teng alam barzah sejatinya masih hidup, podo-podo masih butuh makanan, butuh minuman. Gini apa mboten? Cuma benten nenek teng alam donya niki cara ngoten bentuke nyata. Cara kirimane wedang jahe nyata wedang jahe. Nyata niki. Cara dipun raosaken dirasakno yuk wedang jahe. Sak jahe-jahene kuntal kabeh ya Allah. Matur suwun. Tapi menawi teng alam barzah teng alam kubur ya Allah, kirimane niku mboten nyata rupi ngeten niki, tapi panganan kula panjenengan rupa donga. Kula niku nate bapake kula muni ngeten. Ya. Nggih, Pak. Wong nang alam kubur kuwi mudin wis jengkar saka
kuburan kabeh sing ngeterno wis padha muleh, ana makhluk loro sing teka kuwi sing diarani malaikat mungkar. Lah bentuke pripun, Pak? Bentuke medeni ya, gedhe dhuwur, mripate kaya mawa, suarane kaya bledhek. Cara wong sing weruh iku mesti ndredege. Lha napa nggih, Pak? Lah nek cara kula sing ngadepi tetep, lah nek jenengan Pak ya padha wae. Lah ben mboten ndredeg niku pripun Pak? Ben ora ndredeg kudu ana sing ngancani. Sing ngancani sinten Pak? Bojone? Ora, wong tuane yoga, anake yo ora. Sak seneng-senenge bojomu lho ya ora ngalah gelem kon nunggoni nang jero kuburan. Lah sinten sing nunggoni Pak? Amal ibadahmu. Lah nggih nek gadah amal ibadah Pak, lah nek mboten mula ngene ya, kula dingotenke. Wong nang alam kubur niku bakal diparingi ujian. Soal pertanyaannya sampun dibocorke kalih Mbah Mudin nalikane ditalkin. Mun diparingi bocoran, Kang, mengko nek ana makhluk loro teko arep ditakoni man rabbuka jawaban Allah. Nek ditakoni apa agamamu jawaban Islam, ditakoni sapa pangeranmu jawaban Allah, takoni kitabmu apa jawaban Al-Qur'an. Niku soale pun diparingi bocoran. Tapi najan pun diparingi bocoran, ternyata tidak semuanya bisa menjawab. Kenging nopo mergo saking ndredege, kenging nopo kok ndredeg mergo mboten wonten kancane. Lah terus niku pripun Pak? Lah wong sing kadung padha nglakoni maksiat mboten purun tobat, nang jero kubur niku lak nangis. Mulane ya wong NU iku padha kajak ana sing jenenge sedina, rong dina, telung dina, pitung dina. Teng mriki nggih sami. Teng mriki nggih sami. Niku tujuane napa? Niki sing teng alam kubur diparingi kesempatan. Aman Kang. Saiki sampean tak tutuki, tapi tak wene kesempatan sampai pitung dina. Pitung dina gak ana sing kirim donga. Rasakno. Delalah wonten sing kirim donga ditakoni man rabbuka, saged jawab Allah. Lulus. Iki pertanyaan pertama. Pertanyaan kedua, apa agamamu? Mboten saged jawab, ditutuk. Pecah. Pecah. Balik malih, pecah malih, nangis. Ya Allah malaikat, malaikat. Aku iki wis tuwa mbok aja disiksa lah malaikat. Ya Allah. Aku nang donya ngono wis rekoso, penggaweanku mocok tandur. Alah kadang ya mocok matun, alah malaikat, malaikat tikus pirang-pirang. Alah kok nang kene aku mbok siksa kaya ngene rekasane. Lah salah sapa? Dikongkon sembayang ora gelem. Salah sapa? Dikongkon ngaji mboten nate purun. Salah sapa? Diajak tahlilan mboten purun mangkat. Rasakno. Saiki sampean tak weni kesempatan sampai 40 hari. Kalau ada dari keluarga maupun tetangga yang kirim doa, maka kamu bisa menjawab pertanyaan saya. 40 dinten. Nek cara wong NU, cara wong desa wonten 40 dina dikirimi donga. Saged jawab. Sampai 100 hari, sampai pendak terakhir, sampai nyewu. Lah nyewu niku kesempatan terakhir. Tak weni kesempatan sampai 1000 hari kamu meninggal dunia. Nek pertanyaane gak ono sing iso dijawab, mula panggonanmu ojo takokno yo mesti nerakane, mergo sampean ora iman marang Gusti Allah. Tapi ndelala Bu, kula jenengan mesti gadah dosa nggih napa mboten? Gadah dosa sekedhik-sekedhik lumrah wong menungso. Tapi kok ndelalah muslimatan fatayatan anak-anake diajak lho ya Allah. Awak dhewe sedo ana sing kirim donga, anak turune sak rencang-rencange teng muslimat fatayat iki sami purun kirim donga, maka tidak sampai 1000 hari insyaallah pertanyaan akan kita bisa jawab dengan gampang. Alhamdulillah. Alah gampang, gari lenggah madhep ngulon. Kuwi panggonanku swarga langgeng, amin ya robbal alamin. Alhamdulillah. Mula dalem derek titep pesen, ayo, tidak ada satupun anak yang nakal. Adanya adalah seorang ibu yang kurang sabar dalam mendidik anak. Kados napa ingkang wau sampun dipun aturaken kalih Bu Anis.
Anak niku tergantung bagaimana cara kita mendidik. Keras sih keras, tapi jangan terlalu keras. Kita buka hati kita. Nek iso takoni, Duk, wis ono sing nyenengi opo durung? Jarang orang tua yang seperti itu. Anaknya, Duk, ra oleh pacaran. Awas sampai sampean ketahuan pacaran. Ora tak sangoni, tapi kita buka. Duk, wis ana sing nyenengi napa dereng? Nek panci wonten kersane jenengan saged memantau, seneng ya seneng tapi ojo sampai ketemuan, seneng ya seneng tapi ojo sampai goncengan. Saderengipun akdun nikah dilaksanakan, karena apapun alasannya yang namanya boten mahram kok gandengan, kok boncengan, itu yang namanya mendekati zina. Wala taqrabuz zina, ampun ngantos kula jenengan nyedeki zina. Lho nek anak kula ngoten Bu Alif. Nah niki, wa man taraka waladahu jahilan kullu dzambin amalahu alaih. Jenengan sedo anak boten sholat dinjarno, jenengan sedo anak boten ngaji dinjarno, anak goncengan karo sing boten mahram los, malah wong tua seneng gone nyeritakno teng tangga. Siap-siap wong tua derek nanggung dosa. Naudzubillahi min iming-imingane sinten kok purun temenanan jogo anake. Diilingno kon salat le. Arep merantau nang diwae sing penting salat, ditelepon wis salat apa durung, pun salat napa dereng, pun salat napa dereng. Razaqahullah syafa'atahu. Mula kula jenengan badhe diparingi rezeki Gusti Allah berupa syafaat melalui jalur anak sing janjane monong jero neraka paling ngisor dados panciane para iblis lan setan, tapi mergo anake solih-solihah kula jenengan digeret derek wonten surganipun Gusti Allah. Amin ya robbal amin, Allahumma amin amin ya robbal alamin. Mugi-mugi kalau panjenengan sedaya bisa menjadi seorang ibu yang terdidik supaya menjadi memiliki anak yang baik. Saderengipun doa, saya minta semuanya berdiri. Berdiri, mahalul qiyam. Monggo berdiri niki mahalul qiyam sareng-sareng. Pas awan-awan di bawah terik sinar matahari sebagai saksi kalau panjenengan nginjang wonten yaumul mahsyar. Mugi-mugi kula panjenengan ingkang kersa nderek maos selawat, kersa muji Kanjeng Nabi Muhammad, pikantos syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad. Amin ya robbal. Ingkang kondur riyin boten nderek mahalul qiyam, kula dongake mugi-mugi bojone ajeg. Engkang purun derek mahalul qiyam, insya Allah besok kulon jenengan tidak hanya mendapatkan syafaatnya Nabi Muhammad, tapi bisa berdampingan melihat wajah indahnya Nabi Muhammad SAW. Amin ya robbal. Moga kanthi hikmat sareng irmaba sallu ala Nabi Muhammad. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika, ya Nabi salam alaika, ya
الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين حمد الناعمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين رب هب لي من الصالحين رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم اجعلنا وأهلنا وأولادنا وذريتنا وأزواجنا من أهل القرآن وحافظ القرآن وحامل القرآن وأهل الجنة وأهل العبادة وأهل العلم وأهل الصدقة وأهل التقى وأهل الخير وأهل الصحة والعافية وأهل السلامة في الدنيا والآخرة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين Matur suwun ingkang kathah nyuwun pangapunten wonten ucapan kelakuan ingkang kirang sopan nyuwun ikhlasipun sedaya manah panjenengan kaula tutup wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para hadirin wal hadirat ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mekaten adicara triwulan muslimat fatayat Nahdlatul Ulama pimpinan anak cabang Pucak Wangi ing wekdal punika sampun paripurna. Mugi-mugi saged bentuk manfaat kagem kita sedaya. Adicara ingkang pungkasan inggih menika panutup. Semonggo kita tutup sesarengan kanthi waosan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Matur nuwun. Mbok bilih wonten klenta-klentu anggon kawula matur kula nyuwun lumutur ing samudra pangaksami. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.